Monggo Mas Sepot. Selamat malam. Mas Kemet. Sugeng dalu Mbak Mas Ela nggih. Kemet. Aku suwi ra ketemu sampean iki. Kabarku iki panggah mawut. Apa meneh bengi iki dipateni karo kancaku aku jan. Piye. Mosok sampean mawut to Mas Kemet tak delok kok ya ora mawut to. Lha ketoke konjopo jerone. Jerone mawut lho sampean apa mari patah hati kok mawut. Nowo men Pak. Mosok to? Nowo men aku diingi iki bar ditinggal nih. Ditinggal piye? Ditinggal adus apa? Ora. Ora. Kuwi ngaturake sugeng dalu dumateng sedaya tamu undangan. Nggih, lujeng dalu para tamu undangan wonten Bapak siapa Bapak Kapolsek terus Pak Ibu, Camat, Bapak Camat, terus siapa Nggih, lagi Bapak tamu undangan? Kepala Desa. Kepala Desa. Nggih. Desa ndi to Mas ki mang jenenge? Desa Jarak ya Mas. Desa Jarak, Kecamatannya Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Kabupatennya Jombang. Jombang. Iya, Nggih. malam hari ini dalam rangka Dalam rangka bersih desa. Bersih desa iki apa to Mas? Bersih desa iki ngresiki desane. Dadi kabeh sing kene diguwaki kabeh. Di gua IKB. Ben resik. Ngono to? Gak nganu. Lah tapi iki jek ya omah-omahe ya jek. Oh, gak der lak engko. Tambah konone aku wis gak der. Nggih niki menawi wonten pamundutan nyumanggaken ya Mas. Nggih, mbok pilih wonten Bapak Ibu ingkang Nggih. badhe ngersake tetembangan napa Nggih. badhe duet. Piyambak nggih Nggih. angsal. Apa tah nyanyi dhewe ya lah ya Mas, nyanyi dhewe Nyanyi ya dhewe ora ditabui. ora ditabui, tabane engko gawe Piye? Nggih napa wonten pamundutan Pak Bu? nggih, monggo. Monggo menawi Pak Kades atau Bapak Kapolsek monggo nggih mangke ingkang badhe mriki nggih. Nggih, Nek gorong enek aku tak nyanyi merdeka dhisik ya Mas. Hmm? Nyanyi merdeka Iya, sak karepmu dhewe nyanyi wae. Oke. Monggo Mas. Lho niki sesarengan kalian campur sari Putra Putra Anjas Moro. Dados Wadem ya Mas ki mau ya Mas. ora aku. Sabene sumuk. Ora. Aku ndromo sok iki. Iya to. Oh, mari cedhek aku sama Mas. Mbok cedeki malih hawane wis sumuk. Mbah beda ancene aku iki Mas. Ya iya. Monggo, Mas. Mas Kemet, ning kene lho Mas, karo aku. Aja ngalih-ngalih. Nah, ngono lho.
Gak kuat aku. Aku ngendake lungguh tapi enak sing ngadeg kok. Lho apa kuwi Mas? Pendiriane. Yo pendirianku berdiri apa ya. SPJ Pro Multimedia. Nggih, monggo saringan kalian campur sari Putra Anjas Moro. Kula tanjaken malih waranggana ingkang nganggo 3 nggih menika Gendut Dinda Cantika Putra Anjas Moro. Amit nggih Pak nggih. Nggih soalnya niki membrane niku nembe diseteli. Piye to kowe kira? Nggih Mas, iki acarane napa Mas? Acarane niki campur sari. Campur sari apa Mang jenenge? Putra Anjas Anjas Moro. Heeh, Putra aja lali lho ketok lho engko. Heeh. Ibu tak tekoni wong meneng ae ra njaluk piye to Bu? Heeh. Assalamualaikum Ibu. Assalamualaikum. Menek. Aja to, Pak. Bu niki enten request napa mboten, Bu? Napa? Manut. Mboten. Lha piye yo? Ora enek request tekoki manut to. Bar. Bapak assalamualaikum. Walah kok mboten semangat kalah ibu kalah ibu-ibu. Assalamualaikum Bapak. Sang mriki. Sik. Setrum gak ya? Assalamualaikum ibu-ibu. Lah iki pisane wis. Rame ya Mas ya? Rame sing nonton janbek tenan iki. Sang mburi, wah ya kemakan babinsane bahas pocong-pocong. Pak nggih ngapunten. Lek ngeten iki poconge do nyambut gawe, Pak. Lah niki prejengane pocong-pocongan iki lho, Pak.
Pokok jenengan titeni lek sasi poso niku poconge kuwatah Pak mengke. Lah nggih. Nggih. Nggih niki bocah. Lek sasi suro ngeten iki mesti sepi poconge. Lah. Niki dereng enten request. Bapak, Ibu. Dereng. Mboten. Napa? Nggih ngapunten niki sindane radi budek, lek bengok radi banter nggih. Amin. Heeh, apa ya? Heeh, dikasih duit biar Mas Kemet juga bekerja juga ya. Mbak menawi Bapak Ibu mangke enten pamundutan apa badhe nyekar piyambak saged langsung teng mriki mawon nggih. Nggih. Heeh. Mas, miku rada lemu Mas. Ben kaya awakku. Awake jan kaya subwoofer. Ora apa-apa Mas, ngene iki jenenge rabuke cocok. Yo malah mbok pateni, yo piye to mulih iki kok aku. Oh iya masuk ditindih cemet lho Mas. Iki bobote kaya Adewe padha Mas Ahmad itu. ya maaf. Heeh. Iki channel saka apa Mas? Channel iki mang Biji loro telu papat lima. Lali aku. Jenenge apa Mas? Aku kok gak roh. Apa? Sesel masane SBC Pro Multimedia. Ya saka kuwi SBC. Ya. Terus HP ABC. kudu kono Taragowo. Ayo Mas disumet. Kok didelok sitok-sitok. Iya, oke. Oke, monggo. Yang bisa nyanyi dan tahu lagunya boleh maju ke depan. Ada Dinda Cantika. Ada Mas Kemet. Oke. Siapa orang tri mongeling manis sing ati setiaku bisa duweni marang sang yang sulakti. Rasa kangen liputi lipat dadi saksi upayane datang balencani janji sapunya pati sapunya pati. Padha maju ning isor. Jelungkup. Jelungkup. Ayo ayo ayo. Munggah dhuwur son ngene iki apa? Emoh. Wong ayu tresnamu hinarya tampa susah jroning ratenku. Wong bagus antepno rasa hatimu tresnoku
setiaku bisa anduweni marang sang Hyang Laksmi. Oke, terima kasih Dok Bajan. Iya. SPC Pro Multimedia. Malam Dotayu. Selamat malam Sugeng Dalu Kang Sugeng Mas. Dalu. Bagaimana kabarmu? Kabarnya kabar buruk hari ini. Lah nyapa? Karena saya harus menanggung malu Menanggung yang apa? begitu besar. Loh, sampean apa duwe rasa isin? Enggak. Wong sampean lahir tidak punya rasa malu kok. Iya, aku lahir mbokku wis isin kok ora aku. Orang duwe. Heh. Angge, alhamdulillah sakit sowan wonten mriki dalam acara pernikahan. Pernikahan mbahmu kuwi. Lah apa? Sunatan Pak Lurah. Oh, Du. Nggih to, Pak? Oke, dintekne ora. Niku ping pinten punan? Oh, pun 3 kali kaya Berarti opo. pisanan iki sing kene Saidi. Ukir Jepara. Oke. Oke, alhamdulillah sakit sowan wonten mriki Nggih. dalam acara Bersih bersih Desa. Nggih, mugi-mugi warga Jarak. pinaringan bagas kewarasan lancar rezekine. Amin. Diparingi rezeki ingkang turah. Inggih. Turah ora lokak malah kebak. Nggih. Amin. Nik Amin. mriki panenane napa, Pak? Kayak mangan sego to wong kok mangan apa kuwi piye to? Heh. Ya mangan sego to wong iki. Ya kan panenan. Oh panenan Tak kudu dongakne. panganane apa? Oh lagi misalnya dublek ya nan. Oh, mugi-mugi panenanipun berkah barokah. Nggih. Nggih untuk kehidupan yang selanjutnya. Amin. Amin. Wis pokok padha terus diomongne Bapak Kapolsek mang gitu. nggih, Pokoknya apa? sasi Suro terus bulan 7 bulan Agustus sih ora usah bingung pocong wis diomong. Lah nyapa? Pocongnya kerja kabeh. Wis ora usah bingung wis. Iya, nggih. Ini ki minangkani pamudutan tadi
di jalan ada permintaan lagu, Mas. Jalan anyar. Oh. Ora tenan aku meneh kono naik bisikan makhluk halus. Sampeyan rene lho ngancani aku gini lho. Oke. Joget gini lho. Oke. Mbak Bila nanti Bapak Lurah sudah kersa tindak datang panggung untuk bernyanyi, mangga lho nggih. Mas iki AC-ne rada irin atau Mas? Aku ndak kuat to Mas. AC-ne kebanteran no. Putra Anjas Moro.
Ada tambang Oh, Gus.